Raden Abdullah ibune Sri Arina Raden Mekah lairipun ing Madinah adekipun Wahyu Sang Hyang Sendra Ya manesas kaki panasem palaka papa selo rasa satu rumah
kadyan kagodho kan jaga-jaga bumi. Tapi ibu, wonten timbaring dawuh Sang Prabu Sawarka. Janji ucapmu kapurnata mung gawe wujuding padudon ora ana nyatane. Tegese kuntul kok nekke dandang kok nekke kuntul. Kowe mung ngedu kumba. Aja takut dosa. Aku dhewe Prabu Sawarka sing bakal mocok janggamu. Walah salah. Saken dawuh mboten dados menapa, Dipocok jangga kula mboten dados menapa ingkang baku kula ngaturaken ingkang saknyatanipun. Denyatanipun paduka menika putunipun Prabu Kresna. Kowe kandha kalampun bapakku mati, bapakku seda Kanjeng Rama Prabu Boma sing budidaya Kanjeng Hyang Prabu Kresna. Kowe aja tumbak jujukan. Mboten ngaten. Sampeyan nak ngertos to, Kang Rama menika lak digdaya to. Prabu Boma Narakasura utawa Boma Narakasura menika sekti mandraguna duwe aji Pancasunya weksakaning bumi. Sauger kapurnata tumekaning pati upama ragane sih tumumpang bumi. Prabu Boma bakal gesang malih. Niku kadigdayan bapak sampeyan kaya ngoten niku. Aja nek lumrah jamake sing Gatotkaca. Nalika semanten ngedari kan Gatotkaca to nalika semanten. Yo. Ning kapurnata Gatotkaca menika mokal bisa kelakon mejahi Prabu Boma yen to tanpa direwangi Prabu Kresna. Sampeyan ngertos jaripun Kang Rama. Nalika semana manut kabare Kanjeng Rama Prabu Boma kuwi sedane dianjang-anjang kencana. Lah, anjang-anjang kencana menika lak pusaka kadewatan. Apa ya Gatotkaca dipercaya karo dewa nek nyilih pusaka anjang-anjang wonten kayangan? Ora bakal, Raden, ora bakal. Ingkang dipun percaya dening dewa ngampil anjang-anjang kencana ora ana liya yang sampeyan Prabu Kresna kanthi pawatan nggih niki didelok patihe parikesit niku lak Raden Arya Dwara putrane paman sampeyan Raden Samba ingkang nalika semanten pejah dipun juwing-juwing dening kadangipun sepuh inggih bapak sampeyan. Ning bapak sampeyan juwing-juwing Samba ora luput merga mbela labuh tresna dateng kang garwa yaiku sampeyan Dewi Hatnyana Wati ngoten. Dadi perang antarane Rama Prabu Boma karo Kanjeng Hyang Prabu Kresna menika mligi Prabu Kresna ngewangi Samba ngoten. Apa to sebabe kok Samba direwangi? Sebab sok upama negara Ngastina wis tumiba ana astane cedhak turune Raden Janaka utawa cedhak turun Dewi Wara Sembadra wong Mandura. Sembadra lak rayinipun eyang sampeyan Prabu Kresna ta. Menika darah Mandura. Nah iki lho. Iki dudu apa-apane iki sapa wirawiri iki. Mila nyuwun pangapunten ing Agung. Prabu Kresna menika licikipun wonten mriku kekudung karahaya ning jane atine lecek. Sing diarani dur memalaning jagat weleteking donya niku ya Prabu Kresna menika. Prabu Boma regejekan perkara asmara kaliyan Raden Samba, mongko Boma menika wis duwe garwa. Samba ngrebut garwane bapak sampeyan. Sing disalahke kudune Samba, ora malah Boma. Mula Prabu Kresna ngutus Gatotkaca supaya mateni bapak sampeyan. Gatotkaca mateni Boma ora iso. Arep digdaya kaya ngapa tan pedas apa alune pandhisisane Grendra tinatah mendhat ginara menter si Gatotkaca. Mateni Boma sengara bisa. Mila dening eyang sampeyan diampilke anjang-anjang kencana kanthi swana kados ngaten sing budidaya patine Boma dudu sapa-sapa ning mbahmu Prabu Kresna. Lah dalah.
Daya patine malah kanggene yang Prabu Kresna dhewe. Bener jamu mati itu. Esa kendhawu. Bapak sampeyan terus kondang ratu bijak kondang ratu elek bojone sik dirusui adike entek-entene bareng Prabu Bima menika budidaya supaya mudi marang bebener bebela marang Kulawarga Agung Prabu Tresna dimene ora diganggu dening keparat paman sampeyan Samba mekasan Samba dipun ajar Samba dipun juwing-juwing wandhanipun nganti ajur mumpul ngantos manget kudune Prabu Kresna mboten ngukum bapa. Kudune Prabu Kresna mboten ngukum bapak sampeyan. Nganti nalika semono dening Prabu Kresna digariske yen ngono perang Gojali Suta. Perange bapak karo anak. Sing direwangi Mbah sampeyan Prabu Kresna dudu bapak sampeyan. Ning Raden Samba wong salah. Wong seneng sendeng ganggu gawe garwane liyan. Sapa ki ganggu bojone wong. Dipateni pun pas. Malah Raden Bima sing disalahke. Ngono Prabu Kresna kok ngalem ngono. Dadi mbahku kuwi. Mbahku kuwi ora tresna karo bapakku. Kuwi genah boten. Genah boten. Nek cara kula dadi anak aja nganti memirang marang derajate wong tuwa. Anak niku kudu iso mikul dhuwur mendem jero marang asmane Rama lan Ibu. Ha nek bapak sampeyan mati ana tangane Gatotkaca. Gatotkaca wis mati ana jroning Bratayuda biyen. Maris pati ora ning sapa-sapa. Ning dalane patine bapak sampeyan Prabu Kresna dhewe. Prabu Kresna dhewe sing kudu mau diwales. Waduh. Nanging apa kuat yen aku gempur Ndorowati lan percaya marang Kanjeng Eyang Prabu Kresna. Pawatane ora kok maneni wong gerah, ora kok maneni wong tuwa. Ning njaluk adile bapak sampeyan mati. Eyang Prabu Kresna lan iso kemarin. Ora bisa. Sebul bapakku mati iki mergo ana pokal gawe Kanjeng Hyang Prabu Kresna sing tak pundi-pundi kaya jirak rumat-rumat kaya jimat. Tapi kudune eyang sampeyan nggih mboten napa-napa Prabu Bima pejah upama ingkang eyang dawuh nek wis kodrating mesti. Kuwi alasane mesti ngoten, ngoten. Pati ki ana tangane Gusti Kang Akarya jagat. Kuwi dawuhe Kresna mesti ngoten wong dawuhe wong lamis kok. Mesti ngoten men sampeyan mboten dendam kalian ingkang Hyang. Nek didelok lakon sak banjure, patih negara Mestina sing calone mati, parikse sinten? Dara. Dara ki sapa? Dara kuwi putrane Pak Lik Arya Samba. Lah. Niki pun cetha. Nek pancen Prabu Kresna kuwi tresna dhateng sampeyan, patihe parikse kudune ora Dara. Ning sing luwih tuwa nggih menika sampeyan. Ngoten lho. Ning aku wis dadi ratu. Ratu pundi? Prabu Tresna negara cilik. Nek cara kula dadi ratu ning negara cilik kok ora dadi ratu nek. Dadi ratu kok mekekok negarane cilik. Jembaring basan sak jembaring payung mimpin para buta. Nek iso dadi ratu dadi pati oritek mapan Ngastina menika negara ingkang bebala raja subur makmur gemah lipah lan jinawi Ngastina menika. Rempah-rempahe kathah. Ngastina. Minyak bumine kathah. Ngastina. Nikel yo. Nikel yo tunggal iki pecel yo ya sampeyan yo ora mudeng ya. Kathah. Lon goreng Ngastina kudune dadi hak wewenang sampeyan najan to Nusatama patih.
Lha banjur prajurit tinggal prajurit nang negara cilik kok iki buta mburi sampean ben duwe penggawean. Buta patih mek ae. Ora. Dadi cara kula dadi panjenengan nyuwargake sedane bapak sampeyan Prabu Bama. Utang bondo nyaur bondo, utang nyawa nyaur nyawa. Arep mbah sampeyan Prabu Kresna sungkan ora sungkan. Pedhot gulune. Weh. Namine sinten sampeyan? Kartini durung tepung to? Derek. Kabare sampeyan anake Patih Sengguni. Dasar kepala nyoto. Mulala. Bapake pedhidhate kaya ngono anake gane. Kok persis to sak lageane barang nom-nomane kok persis. Nek tukang ngedu kumbo karo kancane kok persis. Ora nyawang kancane rukun sampeyan iki usil. Usil biasa aku nyandake sejarah tenane kok. Prabu Swarga gempur Ngastina pateni Prabu Kresna. Samira marang nisisyong metu Prabowo lesus pragempo mretoraning lawan manggoe ngamungso Patih kula marti anggo wonten dawuh sinuwun wis tak niati wis tak tekadi lagi dina iki aku antuk wujuding pepadang sing saknyatane jebul bapakku Prabu Bama Swargi Seda iki mergo nggone Kanjeng Hyang Prabu Kresna ora adil karo para putra. Ampun gampang kapilut kalih memanisi tetembung saking Kertiwi. Wah, ora iso. Pancen nyatane ngono. Nyatane Kanjeng Hyang Prabu Kresna pinisuda Dwara putrane Paman Samba bakal dadi patih. Lah iki lho. Kapanyata iki dina aku ora trima. Karsa Padwa tak tuntut ana negara Ngastina. Hyang Prabu Kresna tak goleki. Hyang Prabu Kresna tak jaluk tanggung jawab. Nyawa tanggung jawab perkara sedare Kanjeng Rama Diwaji Prabu. Najan ke mbahku tak pocok jangane. Sabar. Wong sabar iki bakal diiles-iles karo kancane kowe ngerti. Mboten sabar niku subur. Sing ngomong sapa aku ki sabar ya malah diiles-iles. Budhake Wadyabala wis saken dawuh benjang menapa dina iki kok. Sang Manggala niti preksa larengka
Amandani jagat raya babar sawijining crita tumrika warnane ingkang mapan oleh alun-alun negara Yastina ya Gajah ya negara Ngastina sapa ingkang mapan ing kono ngadhep para wayah Pandhawa tumrika warnane nenggih nalindring Dawrawati Prabu Sri Bathara Kresna Ratu ingkang kondang kaluka kalamuntuk dadi panitisi Sanjewan Bathara Wisnu diwaning kabagyan. Rikala semana mapan wonten wingking Prabu Kresna tumrika rawuh nyoken ngrata. Nenggih pandhita ingkang mapan ana ing pertapan Grojogan Sewu. Sang Begawan Curiganata ya duwingune Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ingkang wonten papan iki Prabu Baladewa utawa Sang Begawan Curiganata tumrika putra saking Sela Bumi, putra Raden Setyaki, tengasih Raden Sanga. Datang kantun para putu-putu Pandhawa putra swargi Gatotkaca. Nenggih Sang Sasi Kirana putra swargi Raden Antareja, nenggih Sang Danurwendra wiwadaken kantun ingkang mapan wonten wingking piyambak tumrika putra Raden Antasena sawargi, nenggih Raden Antawasesa. Bila kemangunan pangudias marani diri kalamuntuk dening kawijining lesan lungguh sing enak ya Mas Putu.
lila regawa ing riya anggung paring dono kanjang saben dina kang bawa laksana ana tapi pangan dika mangko temanku para wayah utawa putu-putu Pandhawa ya putune pun yang uga wiwit saka Sasi Kirana dan Nurwenda lan Antawasesa uga ora lali anakku lanang ya kuwi sanga-sanga wonten timbaning kang adhawuh Kanjeng Hyang Prabu Kresna wonten timbaning kang adhawuh Kanjeng Hyang Prabu Kresna piye Mbah Kong piye Kong wonten timbaning kang adhawuh Kapanyata ora suwe meneh mapan ana negara Ngastina ana owah-owahan tata kaprajan lirik Eyang Prabu Kalimataya sumedya lengser keprabon wis dibiwarake mapan ana ing manca praja klebu kabeh para kawula negara Ngastina namung ingkang bakal dadi ratu ya kuwi adimu lanang putu Dimas Harjuna putra Sawargi pamanmu ya kuwi Abimanyu ya kuwi Bambang Parikesit ya mung wae wanti-wanti pelingipun Eyang ya nggih ing antaraning kowe Parikesit lan kabeh wae para putu Pandhawa aja nganti ana rasa ingkang diarani iri drengki srei jail metakil tegese di negara Ngastina iki kapanyata bisa tentrem ayem subur makmur gemah ripah ploh dinawi wis paten dawuh Kanjeng Hyang kula sampun mangertos menapa ing dados kersa pandhawa nggih saken dawuh Kanjeng Hyang sebab saora-orane ora samu barang menungso kuat dadi ratu wis dijangka dening para dima wis digambar para pujangga rikala semana ingkang bisa nentremake negara Ngastina lan ana liya besok yen wis ana tetukuling ratu ning adil ingkang mondhong wahyu sakraning rat ora ana liya ya kuwi Parikesit Kakang Curigono to? Kakang? Kakang Curigono to? Ana apa? Kresna. Kok mboten mangsuli? Ora pati krungu, tak kira kuwi nyeluk to iki to keong apa sapa. Dukune Curigono to. Mriko kancane dhewe lho lah iya. Iya piye. Mriko wayah-wayah paduka, para wayah-wayah
Pandhawa padha sega. Ya aku ora keten, aku rada blereng kok mlipat ngene. Ya mengko tak sawang ki ning anu nyunggi apa kae? Nyunggi apa mburu dhewe ki lho kae. Menika anak Antasena. Lho, Antasena ki duwe anak to. Lah pripun apa jenenge kok ya rumasane kok ya. Lho lah iya. Tak kira Antasena ki senenge karo wong lanang. Wong menika satriya ndugal kewarisan kok ya. Mbah, mau timbang nek wong tuwek ditapuki cah enom mbok meneng ae. Mbok ora usah omong ning ngono, bapakku ki lanang tenan kok ya. Bapakku ki cara geleman ngene dubur-dubur wong wedok pirang-pirang jaman semono. Ning karena iki apa? Ning karana bapakku ki wong tanggung jawab. Wanita yang cukup siji Kanjeng Ibu Janakawati ya. Oh, kuwi ya kegolong putu Janaka. Nggih. Sakmenika kula lan paduka kedal lidang mapan kiwa tenening negara Ngastina. Aja nganti ana wujuding satru trubusane musuh sebab sak ora lan yen ana adeg-adegan Kang Alindran mesti ana sing diarani coba lan godhog. Akeh para turas-turas sing Kurawa ingkang isih kemliwer ana kiwa tengene negara Ngastina. Mula kowe bocah enom padha seblakno dadamu. Ongalno kasudebianmu jaganen negara Ngastina. Adeg-adegan Kang Alindran parikesik dadi ratu aja nganti ana sing diarani panggoda sing cilik gawe geger Napa Rasnawan Nandingarira Kuyayi Werkudara Nikraya Seraten Parang pamit aku. Apa? Anak Antasena. Oh, ya ora kiten ta kok bola-bali petuk. Pripate wis suwo nyawa apa-apa kok. mapat harga suto teka piro kresno kliwu kaya golek kencana tanpa beda lan kang rama swargi Raden Gatotkaca lah menika warnane nggih Raden Sasi Kirana putra sang Garwata wasan kaya dene
godhok ilining banyu sang Sasi Kirana uga sekti mandraguna digdaya mlana dikara prawira jayeng palugon tantedas tapak paluning pandhesisaning grinda tinatah mendhat jinara menter tinumbak lakak-lakak sang Sasi Kirana Emangkat angkara beda hatiru dateng kang Rama Arsandir Gantara sang Sasi Kirana sakala suku ingkang kiring gedhog bumi ingkang kanan den barangake kebak kaya kilat kesit pindha tadhek sumusuping hima naka Batu ngasih jak omong. Iki Sasi Kirana anak kota mabur. Bapake mabur tanpa lar, metik tanpa sopan. Nang warung bayar kan kaca tanggung jawab. Iki Sasi Kirana anak Gatut Kaca. Lah ibuke sapa? Dewi Perut. Kok Sugriwa bisa tergiwa. Ya Allah. Jadi nopo gedheku kaya disundang nopo dari wae kok. Hari lahir bulan pertama melek ngono. Dadi lha salah wae dolen cangkokan leren delok wayang. Rokokan karepmu ora karepmu sing penting delok wayang. Dadi rokokan pokok rokoke dhewe. Tadi lu dek kabarnya rambutku kemeluk lu dari kowe udut. Kayak jeneng Intan, kenal belum? Sinden Rabiang. Siren, mana? Siren kok siren gitu. Sing ngantuk belum raya melipat lagi sing ngantuk kok kuping gini ya. Sasi Kirana kabur. Ubur-ubur ikan lele sahurnya mabur ngopi sele apa amuk hamak iki kaya amuk kok hamak amuk suruh rotot Sasi Kirana ora ngapalke naskah iki piye iki masaku teman-teman latihan tuh juga di kelas.
Bebaris mapan orang negara Yiwastina ya negara Ngastina ya Gajah ya Liman Benawi ya sinebut ngendine ya Ngastina kuwi ngendine ya sinebut Nagri Guru Janggolo Gajah ya karena rumiyin palemane Gajah dene Guru Janggolo entuk sapriki dadi sasanening para darah guru mila sinebut negara Ngastina kapro ingkang yasa Prabu Astinurti kapore nyata kana jalane negara Ngastina negara ingkang panjang kunjung padha karo jang kemati arpa toto lair
panjang domo tawari kunjung utawi bali pasir samudra ukir gunung ini negara ngasih ngungkurake pagunungan ngeringake pategilan kang sarta kayunake bandaran gedhe iki balang dasmu wanuh iki cepung wae durung loro kok jantur ning ngarepku lagi persiapan take away panjang tegese domo sampe ora panjang ora pucuk pasir-pasir nguruki dasmu mukir yo ben ora yo ben aku lagi ngapali janturan Mas ngapalke ora ning kene nggone ngapalke iki ning nggonmu kono omahmu endi kono lha omahku endi kono lha kowe di omahmu ora lha piye lha mok kowe omah kowe apaku kowe kok tak kowe omah kowe sapa Wadyabala saka negara Trajuresa Traju sing aranane timbangan tresna wujuding katresnan ya iki negara kang dadi timbanganing tresna Gustiku Prabu Suwarka utawa Prabu Wesiaji nalika semana lenggah dampar den kopi nalika ting kencana pinate kang orna semekan babruk perang Medani sinebarang sari-sari dina dewe ngapane janturane aku wae ana awanan barang ngono. Awanan ora ana awanan kok jurak njaluk. Aku pengen jantur. Agar saiki iki awake dhewe negara Ngastina negara ngendi wae iki enehe mung bengi tok awan kuwi jarak. Ya kapan-kapan dianake lah probiyane. Nggo sanu dhewe. Mantari kon torok. Kowe sapa? Yen takon marang aku jenengku Tumenggung Purbaya Denda. Kowe sapa? Gedhemu cilik dhuwurmu cendhek kaponyata brengosmu sakepol sisih mripatmu pelilak-pelilik. Glelang gleleng sirahmu tilang tilung kaya lawa. Yen takon marang aku jenengku Raden Sanga-Sanga. Lho, setupaing. Penetonmu setupaing wae. Sanga-sanga. Dasar apa nyata putra Raden Setyaki saka Garbaruti. Kowe sapa? Purbaya Denda. Nih Prabu Kresna kena kokohe gedhe. Mergo Sang Prabu Kresna kapanyata dina iki wanuh wani. Gawe kacintrakan Swargi Prabu Boma Nrakasura. Kapur nganti mati dianjang-anjangan nggo kencana mergo dosane Prabu Kresna kontrene Kresna keparat dudu karepe dhewe kowe ganggu gawe marang Wah Prabu Kresna padha karo kowe wale urip iso kelakon kepethuk karo Kanjeng Wah Prabu Kresna yen wis nglangkai bangkene Raden Sanga-Sanga konjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir bintang ning alis lumaris sakandung sabarang kadulu ini Mas balen ana tembungmu rodok alus ning ngabangke kuping kowe bisa kepethuk lan Kanjeng Prabu Kresna yen nglangkai bangkene Raden Sanga-Sanga ya aja takon dosa ing ngono padha arep nantang perkara ora nantang perkara pancen golek perkara sapa sing gawe katentreman mapan negara Ngastina iki Sanga-Sanga musuh wah yen ngono totokno kadidayanmu aja nganti tumpang suh lemu namake Japa ya aja nganti tumpang suh lemu namake Japa kapore nyata kemlawene tangane Tumenggung Purbaya Denda nibani dadamu rasik rapat gurani batangmu cangkeme tangane kaya gandhen mesti
Walu-walu, songo-songo. Wih, jenenge kancane. Ora bapakmu ora tembung jenenge angka.
sere itu kan takon sabruk dasmu tumenggung surya pangrangsang nyawa soy Raden Danur Winduh Danur Winduh Danur ki wah anak pantal dasi ngalih woi aja ngalih woi dari Kanjeng Sinul Prabu Wasiaji ya Prabu Suwarko jenengku Tumenggung Jaya Bancaan Jaya Bancaan mbok diganti Bani Dromo aku cuma bacaan betul besok Prabu saya ini nih Prabu Kresna kowe kelakon panggih karo Kanjeng Hyang Prabu Kresna yen wis guwa kripo isi das mesti cara rawani lembung-bung sikil kaya bumbung-bung awak kaya lesung sikil kaya bumbung-bung mulai keplok wong lanang padha lanang yang bumbung seneng kamu mangan pring nom jenenge jangan bumbung
tenagamu ki awan yang apa? Awan galang loh. Gitek ping pindho kok ya lemes kowe iki. Awan galang loh. Awan yang apa? Dua gawan kan. Ndi tunggal? Kuwi tutuk batok bubuk. Balang sambat buta galak solang lonjak nyandak konco kulit panjang ya mas ini buta banyu mas ayo wong Astina ora perlu njajak ana geteh lereh-lereh ora perlu njajak tanggep jojo kantaran bau cukup tresna ulungna ning aku tak lekake blasik aku ya ngono kuwi aku butuh kowe ngeketi ngapa yang Surabaya bablas ning Pari perange ras pira penting ngokane perang iki Mas yo alon-alon pokok bengok perang iki semangat penting bengokane oi anak-anak mulai kok perang langsung bentah berapa rokokan sih ada kon perang ibu-ibu ini untuk ini aku aku hampir metu karo kowe mrene darane aku adikmu Dani Baik ngono rasa dikomplit penting pokok bengoke apa mikro tahu kurupur pokok bengok biasa aku sapa mas Sasi cuma dilawas
Kirana. Oh. Aku roh kowe Sasi Kirana. Kowe anak Wisanggeni kowe. Kedian Wibawa niki kenthel. Cah nom bagus itu mak klokok sak lepek nggih. Rai. Halo, cak kecil-kecil. Kok kecil. Lah! Gue berharap pukul komplit. Timit-timit loh nih. Cek kan. Kira dadi apa kaya pitunge genah kaya. Durung bayaran dek kapan lae. Ning bengi iki wis ampuh. Tepuk tangan pariwisata ampuh, pemerintahan ampuh. Ning duitku nek ngenani rong metu. Kaya tangge tuku pasir karo botol. Sesuk atur tidak mentok cacah ya kaya wis. Dinu parkir nggih, Bos. Ya kaya ngono wis cetak dua. Bawa Krisni yang karo Edi moro titip rondo ya kaya ngono. Itu akelone calo. Kaya apa? Apa wis? Ini gak. Aku duwe bangke barang koyo. Woi! Modal kowe, wah ora apa-apa. Tak kira modal. Raimu. Lho. Lah, kok iso modal tenan kowe? Lho, ora apa-apa. Weh. Bedan kowe rong tau lho, debt collector. Wah! Numplak tenan kowe. Wah! Numplak tenan. Nah, modal tenan. Angkat. Wah! Numplak tenan. Tepan nganggo tokor buta. Letik. Ya, seneng enggak ya sesuk lek leren. Lho ora apa-apa. Bak! Ambruk. Oh. Jungkel. Nah. Oh, terus. Tanda, junjung, banting, gejlok nih, pancal. Malah gojek. Ayo perang tenan, oke. Pokok oke. Kaya anakmu kurang urusan kampung. Lho edan kita.
perang ae. Bola bali tuh yang luput kowe kok rusak ke oe kowe buta Trajunesa ana pati mesti ana ratune ndi Kakang Swarga iki Sasi Kirana. Melu-melu kowe. Kemarat kowe sing tak goleki. Kakang Swarga. Sasi Kirana anak Gatotkaca. Bapakku mati ning tangane bapakmu. Iki dina males. Yen Hyang Prabu Kresna ora tudoke marang aku aja takon dosa. Hokop ketemu Sasi Kirana. Odal. Loh. Wah, dial tenan aku. Jangan gue nyangkut pilingan kok munyer. Oh! Buaya! Buaya! Oh! Buat ya. Pupush. Pak. Oh.
Lho ndi ora ketok iki. Menika wonten Bandayuda nganti sasi kirana. Perang kaliyan Wadyabala. Ora seksa. Endi ra ketok blas ngono ya. Kowe tak kira jogetan masal. Apa joget masal menika? Menika perang kok Prabu. Panjenengan magot pupuh wonten panjenengan moh wis tuwek. Ojo bombongan ngono. Wong kon maju perang lho ya. Biyen nom-nom aku mliyamu Sukamrata Jayamrata mongso imbangun sing bar maju lha itu bar moro kuwi aku genah. Sing aku wis ngerti saplo yang nek asam lambung kuwi. Mangane aku nyirik kok. Mangan-mangan bangsa lenga kuwi ora oleh. Oleh nek digoreng oleh. Kepiye men mboten cetha perang no mboten ora aku wis gerang daplok kembang belet jambuluan. Menika anak Bomo Trakasura lho, yen ngono kae anak Bomo. Ngetok wae gak dalah. Ya wis ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Ora ngono. Wo, kepareng atur kok. Yayi warku dara solari mira dian toto seno Parmatur eneng apa sama-sama kapun nyoto menika wonten pangamukipun inggih menika wayah Paduka piyambak Ratu Negari Traju Tresna pun Prabu Suwarko mboten wonten ing njero pados iki jeneng panjenengan utawi Paduka Kanjeng Wong Prabu Kresna sebab Paduka dipun anggep tunggak kemadus jalaran sedanipun putra Paduka Prabu Buma Narakasa kuwi lha dalah Suwarko Sasi Kirana neng aja nganti tumbak tutukan ngono Sasi Kirana Sasi Kirana niku sinten? Lho kowe iku. Kowe iki Sasi Kirana. Wah, penjian menika kula genah napa ponakan bean ngono ya. Sasi Kirana wayah saking Raden Werkudara. Lha kowe ponakku wis pakem dawuh. Mulane tenggo kowe sapa to kowe? Kula songo-songo. Wah. Songo-songo anak Anoman. Ngomong mana sampean wong tuwa ora nek dicontoh. Tak nek dicontoh. Lah soko. Ora teko. Kula songo-songo. Ya, aku ngerti. Apa roto ndarek marang Begawan Curi kono tamuk Suramrata Jayamrata Musaya anak Bomo Trakasura sing jeneng Suwarko keparat penjarak marang mbahmu lanang bareng ganggu kae marang Kresna bareng ganggu kae mbahmu sing jeneng Balarama ya Kusuma mundur enak mandek. Suwarko, mboten dawuh. Lan kowe Sasi Kirana, mboten timbali ngangkat dawuh.
nggih lelen nggih. Adiya. Waduh. Watara sampeyan pundi-pundi kaya aji tak rumat-rumat kaya jimat. Ning jebul nyatane sampeyan sing budidaya sedare Kanjeng Rama Swargi Prabu Pamanarkasura. Ya pangapunten Kanjeng Eyang kula ingkang agut tupuh. Kula boten ajrih kaliyan swarga. Kula popoli guru niku sik ta kosek. Wong gerang japlok kempong berjabul waneng. Kowe sing budidaya patine bapakku. Ayo utang bondo nyaur bondo. Utang nyawa patine bapakku dina iki tak tagih najan kowe mbahku dhewe yen Pak Kartimu bosok kapole tak pocok janggamu kula pocoki janggane Kanjeng yang menengo sik to sapa iki no Sasi Kirana menengo sik no kowe ora urung nang grup komenmu ki mesti unik anggar ngobrol iki wong meneng lha ngobrol ning grup kok ya mesti idemu ki ana-ana wae. Idemu napa? Kapan-kapan tak budaya ya. Swarga arep ngopo? Bapak kula mati. Sing budidaya nganggo anjang-anjangen cara sampean. Sing dadi jalarane bapak kula pejah. Musik to. Bapakmu kuwi mati mergo netepi wujuding swasana minangka jejere manungsa kang urip ana ngalam donya. Wong urip kuwi lair, nek wis lair banjur makarti, sabubare makarti ya mesti mati nek wis tuwa. Monggo jalarane mati iki werna-werna. Bapakmu sing jalari mati pancen Gatotkaca. Ning Gatotkaca ki netepi kewajibane urip. Sampeyan ngampil anjangan-anjangan cara pancen aku sing netepi ngampil anjangan-anjangan cara. Ning kene yang ki wong budidaya apa sing dadi kersane Jawata. Nek pancen kowe gugat marang bapakmu, gugat marang patine wong tuamu aja ning mbahmu le. Gugat kok ngene sing gawe urip sing nyipta patine manungsa ora malah ning aku. Apa? Bukan sing urip tau petok kok ya. Patine bapakku tak wales. Dina iki kapone apa? Oe, Prabu aku tak tugel gulumu. Ngene ya, Nger. Sing budidaya kapon nyata pune yang kuwi sapa sing kandha? Manut aturing Kartiwindu. Bapakku atine lara mergo Kanjeng Ibu sedeng lan paman sombo. Ning nyatane sing sampean belani ya kuwi Raden Sombo. Kosek to. Kowe sing kandha sapa? Sing kandha sapa? Kartiwindu. Lah, ya ta. Srawung kuwi baku, srawung kuwi becik. Ning kowe kudu iso mbedakne sesrawungan. Srawung ki aja ning kubune musuh. Kowe kok Kartiwindu ki sapa? Kuwi anak Sengkuni, kuwi buronane negara Ngastina. Kuwi penjahat. Dudu penjahat, kowe kudu roh. Anak Sengkuni ki jenenge Kartiwindu. Kuwi buronane negara Ngastina. Nek kowe srawung karo anak Sengkuni padha karo kowe dadi buronane Ngastina. Tur temeneh ratu negara Ngastina sing bakal dumadi iki Parikesit. Parikesit kuwi ditetepke dening dewa sing bisa madhangake swasana negara Ngastina. Lah terus kowe kok ngundamana marang bapakmu kok mati. Moko mati iki ginaris pesti lho. Siji pati, loro jodoh, telu wahyu kurbane ana panguwasane Gusti kang akarya jagat. Yen ngono patine bapakmu sing luput sapa? Kresna apa jagat? Aja ake lho. Omo, tapuk cangkem. Lho, sik iki nang apa to kok cangkeme kancane kok ditapuk iki. Engko nek kesel kan ditapuk dhewe to kaya rumah aku. Mapunten.
Kowe aja srawung karo anak Sengkuni ya. Ora wurung kowe bakal dipadhakke dosamu. Kowe dadi buronane negara Ngastina. Ayo. Kowe becik dina iki mapan negara Ngastina tak kanthi ngeseni parekese dadi ratu. Aja sesrawungan karo wujuding buronane negara Ngastina. Ora wurung kowe engko bakal mbalira ing raja. Oh, panjenengan. Semeneh sesrawungan karo dulur-dulurmu para putu-putu Pandhawa. Aja sesrawungan lawan turasing musuh utawa kena diarani ya kuwi sisa-sisaning Kurawa. Ayo, yer putuku. Kone yang kuwi tresna karo kowe. Najan to rikala semana kaya-kaya ana perang Gojali Sunda manut apa sing dadi ature si Kertilindhu. Nek ngertine perang Gojali Sunda kuwi kone yang ora kuwagan yer kuwi mung wujuding garis sing kudu dilakoni. Lakon kuwi mung padine kudu dilakoni yer. Yen nanti kone yang ora netepi kewajiban. Najan to bapakmu kaya anakku. Yen kaya wakile nang para mulka sing wajib kudu disirnake saka lumah bumi karo langit, kone yang ya kudu nyirnake. Nyuwun ngapunten panjenengan. Ayo. Diresiki nggone lara ati. Ora usah srawung lawan Kertilindhu anak Sengkuni. Sowan ana Ngastina, parekesit dadi ratu, kumpul karo kadang wayah-wayah Pandhawa saken dawuh. Saken dawuh panjenengan. Wale kanjeng kula sing joget lah iya. Oh. Kumarudha Guntur Kathok kumup Kancana Niti. Oh Raden Pancakusuma piye Kertilindhu? Sumunipun kula lan paduka menika ngurung titik jago ning jagone Ambalendes. Sopo? Lho Prabu Suwarta menika kala wau. Nyatanipun napa-napa kedahipun mejahi Prabu Kresna. Lah pedhok karo mbah kuwi kok terus rangkulan iki lho. Terus Suwarta ki ratu capopo iki? Sedane bapake ora dipetung malah ngrangkul mbah kuwi. Aja kuwatir. Watara dina iki Parikesit kudu urung nggone dadi ratu. Parikesit iso dadi ratu. Waton Paluwono aja saiki kok ya. Mengke golek wektu sing prayoga. Dadi buta ta sire sampean? Iya, ning mengke. Mlebet teng Kurayaga negara Ngastina. Kumpul kalian para tamu nek wonten daharan dahariyen. Nek daharan disugatake dahariyen. Mungkin nek mun enten ada-ada Parikesit bakal jumeneng ratu wonten saking Pranatacara. Kok Praniti Tiri ngene Pranatacara. Parikesit bakal dijenengke ratu terus mangke nolene. Nah niku napa niku jenenge niku? Ora roh aku sing kok omongke apa wis ora mudeng. Nah ora nyengi sampean dadi ratu. Mila menika kapara nyata dinten samangke sampean dadi buta ning mengko. Nek Parikesit pun dilenggahke ning Dapar Kencana, mang rangkul, mang dadi brahala, untal ning Mudyar Parikesit deloke dawuh.
Kusuma. Mlebunen Parikesit. Ramarem kepingin nek Parikesit durung modyan. Pandhawa ben susah ben ngenes, Pandhawa ben mati kekas. Anak sekone ora trima bapakku biyen diondol-ondol karo bajingan Werkudara. Disogok nggon kene. Ogrok aku mesak nih karo bapakku. Rama sing nguni kula nyuwun apa metu panjenengan Kanjeng Rama sing nguni. Supados kula saged percaya dhateng bajingan para Pandhawa. Ayo Parikesit, kowe iso dadi ratu. Waton sing glundung musakane. Adipati Pandhawa.